Kamistinya jenggaring kemanten putri Wijil saking Panti Busana. Panti ateges papan busana ageman. Wijil saking Panti Busana ateges liya saking papan ageman nedya. Sumarak wonten karsanipun para tamu manjing ing sakebeting sasana pahargyan. Lan mawon kagem Wustari Ronce kang kelira kasampuraken ing pamidangan kanan lamun kadhipun sami rana kongas gandane hengegi sajroning sasana pahargyan. Sabecak mbaka sabecak lon-lonan anggenya tindak risang kemanten putri pinuju ing sasana palenggahan inggih punika sasana pinajan. Kadherekaken dena Rama dalah ibu ugi kapratitisaken dening Juru Subada Silvi Salon Wedding Organizer. Dening busana Tanggung Hanuri Uri Lestarining budaya pralambang kang matumpa-tumpa Pinda wangwen waka Mas Tuti sabda pangandi putri saking Bapak Selamat Dartomo Ibu Sumarsih gambar karo kowe. salah paken wonten ing saklebetipun palenggahan ringan Kaya ngono. Kaya film guys. Kaya ngene iki lho lek musim kawin iki. Nek ngomong gulane kurang dene aku. Paling gulane nak gula aton lho. Berapa? Nyeteng wong ngantuk ae. Nyeteng wong ngantuk. Madhep rene, Rin. Lho, kon madhep rene kok. saking sasana palenggahan pinuju ing sasana panggih ugi kadherekaken dening Bapa kaliyan Ibu Sumarsih samiya jengkar saking sasana pinajang pinuju ing sasana panggih sumangga kanthi antal gantal ingkang kabalengaken ingkang kabalengaken dening risang temanten kakung nggih punika gondang tutur palang gantal ingkang kabalengaken dening risang temanten putri nggih punika gondang kasih
tansah mangku puja wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa. Ingkang tansah sinuwun dening Bapak Hamid panggih risang temanten kekalih manunggu puja wonten ngarsaning Gusti mugi angsal nugraha tumuruna putra putri ingkang soleh lan solehah tansah pinuju ing bagya mulya slaminya. Andedonga ane nuwun palilaing Gusti Allah kasengkuyung dening para kadang ingkang sambya angestren anggenya risang Canila utawi sandalipun copot saking amparan. Nah, diperhatikan cari. Bektine risang temanten putri hanya singkang atau jalu. Bekti dumateng risang temanten kakung. Menika istri indriya namung murih lestari ning jejujuan. Monggo astane dicekel alon-alon dipaske didek mabrak ngono. Alhamdulillah. Wonten kersane teng mriku mrikan astane terus diwijiki utawi dirijiki ndak ayah. Disiapke tisu ya kena. Amujudaken pecahing pamor risang temanten putri. Mugi risang temanten kekalih tansah pinaringan rahayu bagya mulya wijak wiji dadi ingkang mengkuwardi pecahing mugi saged nerusaken sejarah keluarga. Salajengipun sampun kawistara menika junjung derajat risang temanten putri kajunjung derajatipun satraju derajating priya. Pisan ae rasamu. Sampun kadistara pindhaknya risang temanten putri angu weling risang temanten putra nuju ing sasana pinajang inggih menika sasana wisuda palakrami. Wis tak tanem sliramu bocah kalaron wong tuwa hamu iso mangestani nduk tole muga tansah badya mulya anggenya sliramu kekalih ingkang sampun tumuju tumindhaing sasana palakrami dari sang temanten kekalih lumebeting piranti ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tuturi handayani. Bapak Slamet Hartomo ingkang sampun tindak wonten ing ngarsa risang temanten kekalih wonten ing madya inggih menika Ahayu risang temanten putri Nanda Wahidiana AMD keperawatan inggih pun Bagus Praturian Wahyu Atmo Jalu Bapak Bejo Mulyono tindaknya pinuju ing sasana lenggah wonten ing jengkune Bapak Nduk kaliyan tole Nduk. Bapak timbang kuwi lungguh nanggone jengkune utawa Bapak ya
Rada mekakah Pak Met dan cukup digeni bocah kaloron aja. Ibu akan deket dengan ibu. Ibuke rada mepet. Nah, terus mari ngono kok takon kanggone bapak. Yuk, diarahke ibu ya. Berarti teske diarahke. Lihat sini ya, ibu. Mereka bicara bapak timbang. Estune pun driya atro kalih. Angunjuk toya weneng sampun kadiwarakaken minangkani pratandha bilih tisang temanten kekalih ingkang pinuju ing palakrami Tembel Bujana kadherekaken putri ayu sakembaran ingkang tansah arupi warni Sulistya. Ah piringe iki mawon diaturke ngono. Nah, Putri Domas derekaken. Ya, hadapnya ke sini. Madhepe panggah, madhep ngalor ngidul ning madhepe mrene. Dahar kembul. Salebetipun daharan sampun kadahar dening risang temanten kakung menika mengko wardi bilih anggenipun titah sawantah lumebet wonten ing alam bebrayan napa ingkang dados rasa nyawijining pinangka Papa Hartomo dalah Ibu Sumarsih Ama kadang besan nggih menika Bapak Bejo Mulyana dalah Ibu. Monggo. Sampun kadiwaraken kala wau mapak besan dening Bapak Slamet Hartomo dalah Ibu Sumarsih hamapak kadang pisan ingkang maraksuan saking Klaten Jawa Tengah menika Bapak Bejo Mulyana. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridho wal hinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Ugi katuran wilujeng rawuh wilujeng siang menika ingkang maraksuan saking Forpincam Binangun menika wonten Bapak Babin Kamtibmas menika Bapak Iwan sarana titah sawantah lumebet wonten ing alam bebrayan agung boten benten menika Kang Mas Atmo Jalu anggenya lumebet wonten ing salebetipun braya tansah pinaringan rahayu angsal welasane Gusti Allah nggih Ibu. Karena kami yakin bahwa kami pernah merasakan kuasa dalam kehidupan. Penderitaan Anda berdua adalah penderitaan kami juga. Kami siap menyatakan Anda berdua dalam suka maupun duka. Dan pada saat yang berbahagia ini, dengan doa kalian tadi, berdua memulai bersepakat untuk menghadapi masa depannya dan menjadi persoalan besar. Formasi meningkat melambangkan bahwa kapanpun generasi terdahulu maupun yang akan datang, kami warga Paus Tamtama akan tetap terjadi hubungan ikatan batin yang kuat, rasa paus yang mendalam antara kakak dan adik yang saling siap membantu untuk berjuang
serta kami menjadi saksi dan beruntung agar ingatan tersebut tetap kekal abadi selamanya. Payung ora! Gerak! Sangkur terhunus ke atas berbentuk payung, melambangkan bahwa Tuhan Yang Maha Esa akan selalu melindungi kedua mempelai dalam menghadapi berbagai rintangan hidup. Kedua mempelai akan selalu ingat dan memohon petunjuk serta perlindungannya. Kepada yang terhormat Komandan Batalion Tempur Margas Letnan 1 Armet Munir untuk memasangkan cincin dan menyerahkan seperangkat pakaian bersih. Pemasangan cincin dan penyerahan seperangkat pakaian bersih merupakan simbol bahwa secara resmi mempelai wanita telah menjadi anggota Persib Kartika Chandra Kirana. Tegak! Ora! Gerak! Abangku dan kakakku, hari ini menjadi nafsu indah bagimu. Kebahagiaan dan kebanggaan akan selalu senyum dan tawamu terasa begitu ceria dan baik. Hari ini pastilah menjadi kenangan indah sepanjang hidupku. Namun, hari ini hanyalah suatu awal dari suatu perjuangan yang panjang, perjuangan seorang prajurit dan suami sejati, serta perjuangan seorang istri prajurit dan istri